Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin ma'alifi hadratin kitab Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول والمشورة أتاوي مشاورة. Walmaswaratu utawi musyawarah fil umuri ing dalem pira-pira perkara iku tuhasinu ngreksa apa musyawarah al-aroa ing pira-pira pendapat aitat biroti tegese pengrumat takdirat niku nggih pengrumat niku maksudnya nggih pengrumat sing rencana maksudnya pengrumat sing rencana. Jadi takdirat niku nggih iki apike dikono ngene, iki apike dikono ngene, iki apike dikono ngene, ngene iki jenenge takdir. Ngrumat tapi maksudnya berbentuk rencana. Falmas warotu mongko utawi musyawaroh iku sababu najatin jadi sebabe selamat mensihari diri saking jemparing kerziliman. Terus kula sampean niki kan anu menungso niku napa al insanu mahalul khotoi wan nisyani. Menungso niku nggone lali, nggone luput. Lah terus musyawarah kuwi nek coke lali coke eleng. Ngoten lho, musyawarah niku nek coke lali coke eleng terus dadine koko pendapat imeng terus bener ngoten. Biasane ngoten. Dadi kezoliman niku diumpamakno kaya dene panah. Dadi koko panahe imeng semeleh ora sida manah dateng kula sampean perkara wis dinggo musyawarah niku wae. Musyawarah itu ngoten niku. Lah coke niku pengetahuane saidik, coke pengetahuane akeh, terus sing pengetahuane saidik niku tambah oleh tambahan. Tambahan sangka wong sing pengetahuane akeh niki wau lho. Niku musyawarah niku ngoten niku. Lah terus nyawang, nyawang niku barang niku nek mbok sawang koetan niku ketoke kaya elek, nek disawang ka kulon ketoke kaya apik, nek disawang ka lor ketoke kaya puantes, nek disawang ka kidul terbesek. Lho niku mungkin nek wong papat niku musyawarah tibake ngene wujude barang iki. Ngoten. Ku nek barang iki mbok sawang ka kidul, kowe muni nrembek terbesek. Nek mbok sawang koetan ape, nek mbok sawang ka kulon saru pamane ngoten niku. Dados niki mungkin ndadosaken niku. Dadi musyawarah niku ngoten niku. Tibake ngono to. Musyawarah niku nek nyantai niku terus akhire niku nuwono napa? Ngoten nggih. Nuwono napa? Tibae musyawarah itu nek nyantai ora pertentangan lho ya. Nuwuhane napa? Iki tibae apik.
ngono to pone. Kadang ditambahi. Ngono pede iki ya. Musyawarah ki nek nyantai ta wis. Tiba. Dine. Akhirnya iki aku dengar. Ruwiyat dan riwayatakan ane Nabi sayang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu setuhuni kanjeng Nabi kukola dahu sopa kanjeng Nabi al-maswarotu utawi musyawaroh iku khisnum dadi benteng minal minal nadamati sangking getun wa amanun lam dadi selamat minal malamati sangking den paidu. Ini pejair ini dewe kanjeng Nabi musyawarah niku minangka dadi bentenge napa getun lan dadi slamet sangka dipaedhe wong ngoten. Lah wi yo wis hasil musyawarah kok lho ngoten niku ora sida dipaedhe wong. Lah ku yo wis musyawarah wong akeh kok ketane. Wa qala lan dawuh sapa Ali bin Abi Thalib bin Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radiyan nikmal muwazaratu utawi sak bagus-baguse tulung tinulung iku al musyawaratu musyawarah wa bisal istidadu utawi sak ala-alane cawes-cawes atau persiapan iku al istibdadu ndeweni pikiran. Dawe Sayyidina Ali wong tulung tinulung iku sing paling apik yaiku tulung tinulung rupa musyawarah. Lah persiapan sing paling elek niku persiapan sing dewi niku ngoten niku. Kados nggoleki barang ilang niku lho nggih. Musyawarah niku patokane niku kudu kaya nggoleki barang ilang. Sampeyan niku duwe ali-ali niku ceblok. Lah nanti to mbok ngelap, ilang kumu yo kene lah kumu terus mlaku teko nggone Mbah Kaji Marlamang, ndak terus mulai mang, ndak terus nanti neh, ndak terus nanti kene terus ya wis saiki ayo digoleki. Kowe nggoleki Rono, cok nggoleki Rene. Nek menawa nang pawon, nek menawa nang bali, nek menawa nang jeding, nek menawa niku goleki temok sapa-sapa ndah sing penting temo. Lha iki apa? Sampeyan gelem apa mboten karo sing nemokno niku? Mboten ta nggih? Malah seneng kok. Pokoke sing penting temo. Duh, iki nek anu lah syukur bagi nek sapa-sapa sing nemokno tak opahi 10.000. Oke. Okay. Ana sing trutusan dalan kene, ana sing nok sedhing, ana sing nok tindu. Lho iki opo? Ora duwe 10.000, tapi tetep kabeh niki wau seneng. Lah musyawarah nggih ngoten. Sing bener sing dinggo pendapate sapa-sapa ndah sing penting kok kirane niku matuk kabeh niku seneng mergo temok ngoten napa tibake iya gathuke ngono ngoten niku aja kok nek timbangane pendapatku sing ra dinggo ya tetep metenteng lha ngono iki gapek pendapate sapa-sapa ndal padha karo wong golek ibarat temen iku timbangane aku sing ra nemokno temok kono tak tampil neh kok eneng kok ngono ki piye yo temok sapa-sapa ndal. Wal maswaratu utawi lafal al maswaratu iku bisukun sini kelawan dinwaca sukun sini wal maswaratu wa fathil wawi lan dinwaca fathai wawu maswaratu au bidomisini utawa den waca domaisin masyuratu wa sukunil wawi lan den waca sukune wawu masyuratu. Wal maqalatu saminata asyrata utawi makalah kang kaping pira kuwi 18 dawuh kang kaping 18 iku kala dawuh saka Nabi alaihi salam inna fi jam'il mali setuhune iku ing dalem
ngumpulaken bondo khamsata asya'a ana limo pira-pira perkara minasifati sanging pira-pira sifat almarhum mati kang winode. Al-ana'a suwiji kangelan aidalata aidzillata tegese ina wa husulal masyaqqati lan hasile masyaqqat hasile payah fi jam'ihi ing dalem ngumpulaken ing bondo ail mali tegese bondo wasyulalan ketungkul an dikrillahi saking zikir ing Allah Ta'ala muhuduhu sapa Allah bi islahihi kelawan ngrumat utawa mbagusi ing mal ail mali tegese bondo wal khaufalan wedi min salibihi saking wong kang dedel ing mal ai akhidihi tegese wong kang ngalap ing mal bil kohri kelawan purba weseso au bil ikhtilasi utawa kelawan nyebrut wasari pihilan wong kang nyolong ing mal ai akhidihi tegese wong kang jukuk ing mal khufyatan khale samar-samar wahtimalas mil bakhili lan nyonggo jeneng bakhil li nafsihi kedui awak diwine wong wa mufarokotas solihi nalan misai wong soleh kabeh min ajlihi sangking arae ngerumat ing mal ay min ajli khidmatil mali tegese sangking arae lumadi ing mal wa fi tafriqihi ngeten nggih. Uang niku nek nglumpukno bondo dawuh Kanjeng Nabi wong nglumpukno napa bondo nek eneng keterangan nglumpukno bondo golek bondo.